Silo. Delok entahlah Mas, klambine kita lho wis padha irenge. Apakah kita sehati ya Allah Mas? Oh iya ta. Irunge padha ya Allah dadah. Ada izin rek. Loh Mas loh. Aduh. Dek merajo lho rek. Ya Allah dek, wadol ambek bapake. Gak wani aku rek, ampun. Lho rek, lah. Lo nangis arek. Lah.